Gawe backdrop TV nang kontrakan baru sekalian karo makeover dapur. Sedurunge maring kontrakan baru ki nyong garep tuku duren dhisit lur. Deleng ya lur, durene gede-gede banget yakin. Pengen duren ket ganu nambah kesampean siki. Mumpung harga duren lagi murah lur, sekilo kur 65.000. Biasanya kan nak lagi larang bisa 95.000. BTW ki nyong uri tuku durene nang kebon buah Grand Wisata. Biasanya nyong ori tuku duren kan sing nang Jababeka lur, karena ki wis buka cabang baru sing perek anak ya nyong dadi tuku kene bae sing per kanggone nyong. Ki nyong tukune juga sing 2 kilo lebih lur, ora usah sing gede-gede lah ya. Ki nyong donatur dhisit maring bapak suami 1.500. Sisane sing bayar kor bapak suami lur. Nyong senenge tuku nang kene apa lur? Bisa milah-milih ora riku gue lur. Nak maring bakuliane kan riku, nak garip milih wis bukak telu tapi ora ana sing legi riku. Nak nang kene kan ora, gue nambah bukak bisa nang wis legi banget. Singkat ceritanya wis gutol ngomah, langsung belah durennya di malam hari paling enak dengan kekasih gembok. Aduh mendul-mendul banget durennya lur, manis banget, enak banget, legit banget. Mangan durennya wis rampung, lanjut nang kene kayak garinyong mempersiapkan barang-barangnya garap tegawa maring kontrakan sing anyar. Gue mikir paket-paket sing garap go gawe backdrop TV ya lur. Iya nang kene nyong juga sekalian nyicil-nyicil lur sing tegawa nih sing ora tau dinggoni, sekalian tegawa tek lebokna mobil ben mandan nyingget. Jadi ngesuk nak bar balik kampung gawanane maringane pas pindahan ora terlalu akeh. Nyicil tuk sitik ora apa-apa lah ya, ngesuk maning setitik maning. Kok tulis salah suwe rampung. Kena berdua tok kurungan sing rewangi. Ki lanjut maning nang kene bapak suami garap mempersiapkan segala sesuatunya sing garap ditemplek nang maring tembok. Pokoknya bapak suami bagian unboxing karo masang-masang, nang kene nyong bagian nyoting karo njekel-njekel iki pas apa ora, kurang dhuwur apa ora, lurus apa ora kayak gue lah ya. Bisane kur kayak gue tok. Lumayan effort banget soalnya lur nak masang kayak gie harus dengan perhitungan yang tepat. Soalnya nyong masangnya bek menceng, soalnya gie ora sesuai dengan ukuran. Tapi ora apa-apa lah ya, sing penting dadi sing penting mandan estetik ora polos-polos pisan. Seumpamane Rika bongko garep samaan karo nyong backdrop TV kayak gie yang kotak wailingnya nang kolom komentar ya lur. Lanjut pasang stiker neng dapur. Rika percaya gie tak pasang stiker ben mandan estetik, soalnya gie nganggo keramik kamar mandi pada baik karo sing nang kamar mandi lur. Ora estetik blas yakin. Makeover lanjut ngasuk maning ya lur, karena gue wis kesel banget.